Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes ya. Ngadeg mengarep ya. Wah, lah iki pedalangan ya pinter, karawitan ya pinter, joget ya pinter. Wis, bejo kaniso sengkan iso ngrengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Seno. Ngapa? Kula nuwun. Ya. Pangabekti kula konjuk Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Kanca-kanca warga laras. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngapa? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene Lah iki? kula mboten digugu kalih murid-murid. Ora Kula ki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, Kalih sejak. double PPKN. PPKN ki apa? PPKN itu pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh, heeh. Ki kok kaya malah kaya kae lho, Susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Gladi Wanuh, Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho Mas? Pak kecantol, Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Nggih. Kagem Pak Seno. Ya. Ewadene sampun 5 bulan punjul titik. Kalau riyen rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Seno sampun paring napa jengane kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan. Tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih aku kan guru PPKN karo sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane Guru Pak? sejarah sok rambute rontok nggon mburi. Oh. Tenan rontoke mburi sik, mergane mikir masa lalu terus. Oh, nek sejarah mburi rontok Pak. Heeh. Njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah, mergane pripun? Hubungannya dengan yang di atas. Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa, Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, guru budaya niku enten kalih. Sapa? Kalih Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Ning duka lah kok kula malah sik dibantenke teng riki. Oh ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK-ine seni pedalangan, to ta? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen. Oh. Nggih napa? Nggih. Tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Lah tenang kok ngayal, Pak Geter yo tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriko ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih tahun ngenjing, Pak. Oh, kok tahun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan ki papan nggonmu golek dhuwit? Pak Rus ngersakaken menapa wau, Pak? Ngersakaken menapa Pak Rus wau? Rujak jeruk dijogeti apa mau? Oh, iya. Nggih. Heeh, iki apa? Oh ya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng riki, Pak, kan saru nek ketok tuwa. Oh iya. Wong ndi anak siji wae gek wingi kok pun di. Berarti wis duwe anak to kowe? Ayo wis wanu mau disebut Bu, ora sok muni nona-nona. Alah gek 2 tahun kurang kok, Pak. Anake? Nggih. Oh, anak arep nona ya anake dipateni wae. Mboten Pak Isen kula guru sejarah ya mosok lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah, niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno.
Aming guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilike rajam-rajam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebu dek ngono kuwi pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono wis bocah iki ngampet nguyuh kabeh ya. Keluarkan buku. Lah kowe mlebu tik-tik-tik. Anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumbulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do gila kalih kula, Pak. Oh iya, wae mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Pamundutan. Rujak jeruk. Nggih. Lah dhuwur dalan nek guru tari kan dangu mboten nembang to Pak Seno. Ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Ter nek bar bayan kalih kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak. Piye? Nggih. Bareng apa? Mboten. Enten anak-anak. Ha iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. Toh. Rejeng-rejeng iris. Iris. Nah, ya suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden apa piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Eko mon nggih. Nek rika ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika iki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Ya, sing ngendi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kawulare racik Ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae bengi PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. Pajak. PPKN, nah kuwi bengi engko melu ora apa-apa melu wayangan aku ora apa-apa. Siap. Nah. Lah kula cemprintil kok, Pak. Ayo, engko tambahan golek-golek dit. Ayo. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngapa? Lah nek kula to nganu, Pak, ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksude? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, mula nek pas esuke ana pelajaran ku nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, ra sida. Nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu nggih, Pak. Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki sik to. Pak Seno. Riki niku murite itu terbanyak sak DIY lho Pak. Wah, jangan salah lho Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen tekan Setu kuwi sejarahe sapa? Kuwi kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ya wong cukup njaluk ro Bu kepala sekolah. Bu kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke Jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Ngenjing kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Pelajaran liyane. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendatan saja cawes. Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Nah wis cepet ngono lho, ora pokean cengkok ning malah blero. Ha iya. Oke lho sing sinden. Malah ambiar, Pak. Iya. Terus kita dia
Tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng no. Iya. Rujak iki necer jero pripun to Pak? Ana murid-muridmu kok le Lah nek jeruk napa jerem? Kok wis masih but napa nggih? Peleng jenengan kleru lek midhangetaken Pak Sena. Iki najar jeruk ngono wae kok. Ngono ya. Pak nek jenengan ambegan lho Pak. Oh ya. Neng layah lambah-lambah. Enak. Gula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Nora suwe bapakne dole wis teko. Ya nak. Hop. Terus.
Maaf Pak Seno, kilaf. Piye kilaf ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Ayo wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya, ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Milih sing endi? Wah, ben. Pak Seno. Aku wis wegah aku. Aku sing nek diundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno, riyen tahun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga laras niku ki enem-enem. Ning ngenten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Likin. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Lha nek kula to namung sak-sagete ngeten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebacut dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming Wah, sange kamerane teng mriku. Ana asli, mbok aku di kamera. Pripun? Nyanyi ya, tembang kangen ya. Lali janjine. Kono lek ngendange wis ngono ana. Kuwi jenenge tidak totalitas nek gelem gedabikan kaya kowe iki sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika napa kendang. Lah iya ya ora apa-apa. Dene lucu pelang jenengan salah persep waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu iku ya. Kelakone. Lho kok meng nyilih cangkemku kowe? Saka ngarep kok njur meng nyilih lambeku. Nggih Pak Seno. Wah, jan. Ngelmu iku sing kae beda dhewe to. Ngelmu iku. Nek iki ngelmu iku. Wah, kuwi jane bocahe sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. kula ki penjaga ambegan lho, Pak. Ya, iya terus. Kelakone kanthi laku. Tegese kas nyanto sani kok dadi bathukmu barang tukul lagi iki ngono. Aduh ya ampun Pak Seno jenengan kok telaten tekan niki Pak. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko. Dadal wae dimbanke. Kok pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersakaken joget saking Sutresno sing teng Wingking. Nek upamane kula nyuwun ngambil setunggal ndak angsal, Pak. Sapa? Adik Keswan Basunandar. Kuwi pernah adikmu. Adik, manut sama pun kakak. Ayo ngadak. Ayo. Ngibing. Kakak Bantul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki dangkatno bablas ning Setya Budya, Lek. Setya Budya pangegese tur angkara.
Oh iya. Ora oleh ngarep ya nganu mburi, yo karo mbokne ya telaten kok. Pak Seno niki celemer Pak Seno. Kuwi ora kok kuwi iki saka nang jero weteng mbene mbokne wis celemer kok kuwi. Podar. Menggeh. Mulak nang rumangsani. Wong ki nek kempis-kempis dusu preksake lho. Sapa ngerti nek ambayen. Usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Agem. SD Kanesio Sengkan, Pak. Heeh. Mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun saged mencetak siswa-siswi yang cerdas, pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan Pak Seno. Matur nuwun. Aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun, Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku ngopo Bu Kepala Sekolah. Midanget mboten, Bu? Pokoke Senin tekan Kamis esuk Jumat Setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mak. Kok matur Bu Kepala Sekolah, pokoke Senin tekan Kamis sejarah wae. Oh Jumat Setu mengke ngentek-entekke pahlawan. Iya. Sing disejarahke apa nek wis ora ana? Iya ya pancen bener ya, Mak. Iya. Ayo piye carane pokoke engko nyuwun raketangku nek sak sampo jenenge 1 jam pelajaran terus dina digawe 2 jam pelajaran. Iya iso diku ngono ya, Mak. Iki mergo eman no. Eman tegese piye? Ki bocah potensi. Potensi nggon seni lan budaya. Engko ndak kesibukane minangka guru, lin budaya ora berkembang. Lah ndak ora apik. Kesibukane guru lancar, dhek ya berbudaya berkembang. Ya apik ya, Mak. Ya jos pokoke. Ya. Adikku Ganes iki ya apik ya. Kendel bocah tenan. Heeh.